Kotakin vake ini pun siap pak panitia pun siap kotakin vake. ya oh, pak dereng ini anu ditarik senikir apa tahun depan oh tahun depan jadi ini menginformasi kemauan ngaten terus punti oh terus punti ini pak panitia Di, sama niko oh berarti pun nonton siap kotakin vake. ya jadi monggo-monggo Kotakin infaknya akan dimulai Dari saya terlebih dahulu ibu, -ibu mangke nek maringi sedakwan niku mas tata ngukur kemampuan kirane wong sugih nek maringi ya umume wong sugih lho yo nggih kelange selenge di kabeh ali-aline sekeng-keng kalunge dawane tekan wudel ya masa nggo bangun masjid mung awe kan isin karo wudele Mas Tato itu ngukur kemampuan Umumai wong suke ya maring umumai wong suke, Sing dua, maaf Orang usah memaksakan kehendak Ngaten ke? Monggo dimulai dulu dari saya Apuntan mbak vokalis nah, Ini kok jilbab ireng Jilbab cemeng baju pink asisten ekulo Podo-podo asisten sing ke duit Tapi kan duitnya duitnya nyong Ya kan mbak jenengan salah paham tak kayak itu so Monggo ibu, ibu persiapan dompet sing orang gawat dompet utang desek karo sebelah eh sesu nek ketemu sarutangi, bapak papa papa monggo rogo sakatok pak eh papa eh sarungan rakatokan ya monggo sarogo rogo rog, monggo patakin faknya muter sinambi mocok solawat sesarangan grup kosida kita semoga so, selalu ala nabi muhammad <tuh> pa, Mas operator sound system, tapi niki suarane ditinggikan rin. Karena bade mau salawat remignon bantuan. Salamulala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah ya ya Nabi ya Nabi laka wa wahai Maktalabi ya Nabi ya, ya Rasulullah ya ya. Nabi ya Nabi Laka syafa'ah Wahadza mautalabi Ya Nabi Ya Rasul Tetap berjalan Sorbanya tetap keliling kalau? Oke maka Niki waktu pun sonten mbak Daluk request barang Oke okay. matur mbak sangat Oh, wonten sing maringi satu, wonten sing maringi seket, wonten sing maringi ka. Oh, nembe panen nambe mangan soto eh mangan soto. panen soto napa bedane soto karo soto nek sing soto niku mbako soto Nen, berarti teng dianu teng nadane soto iku sing didahar oh Soto niku mbako. Nek soto sing teng mangko. Nek kok sesuk di dikongkon karo maro <laughs> salah Pak. Antara soto karo sutu. Nek soto, Nik, soto niku sing didahar. Nek soto sing golek nglinting. Ya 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 Maturnamun informasinya ya Bu ya Ya bisniki, kanggo kan gosangunek ula Ndadi Mago kotakin pake tetep muter Soda kowe Kotati sembako <laughs> Soda koe tetep muter Sesuaikan tingan dikannya Allah In ah santum Ah santum liang fusikum Kung nandur saya Mesti bakal panen ingkang saya Pramilo dinten menika kangge bangun masjid eh uh, masjid, masjid apa wau? Masjid Al Mukminin jenengan sedako arupi arto. Mangke Gusti Allah lek mangsulaken teng jenengan boten mesti berupa arto, tapi sakit berupa badane sehat. Sehate wal afia, putra putri saleh salika, keluargane padha semangat salat, semangat maca Quran, Gak ketinggalan zikire, bek semangat doa ibadah keluargane guyub rukun usahane lancar niku gantos saking nang sedekah arupi arto, nggo ngelak bala narik rizki, rizki ngambet manfaat barakallahu ma monggo kotakin fakir pun tetap berjalan kanthi sesuai janjine pun Allah masa lalazi yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama salihahbatin ambata sabhasanabil fi sumbulatimi atau habah tiang soda koniku digambarakan nandur wiji siji tukule pitu goreng wis tukul pitu setiap tangkai mangke cabangnya satu satu ping pitu sama dengan pitu ngatus tesi ditambah janji Allah wallahu yudha'ifu lima yasha Allah akan nambah jumlah pahala bagi siapa saja yang Allah kehendaki sebab reman soda kohalohumma amin allohumma Pramila non saya sangat. Niki karena grup kosidanya luar biasa punya effortnya dan grup kosida menikah masya Allah dari ya senang oke disawer dulu niki mbak ke grup kosida grup kosida apa nih guys mana? Samudra Hindia. Alhamdulillah oke, sami sami oke antuk yang ngetikan pinter orang saya repot repot tapi ditampani. Agontan <laughs> yai nono saewu dalam seneng nyawer santri. Eh, santri nggih. Ya santri tapi rada tuwa sithik ngoten niku. Seneng nyawer santri karena santri niku belajar ke selawat. Alhamdulillah. Tinten meniko sesarengan warga masyarakat Jambon kalian direncangi Pak Camat pun setengah papat. Dalam Cak jaman e. Eh? Ya sing manusiawi, Bu. Lawo minggat jam kalih langkung sedasa menit sale dan iki pun jam setengah sekawan lewat. Kula memang pun pinten-pinten dinten dereng wangsul teng griya. Dados nek ana Bang toib, ya iki Mak Toyib. Sale pancing pun ngene koper niku sampe kula mbeta koper. Eh pun mbeta koper berarti sampe 3-4 hari ndak pulang ke rumah. Lawo dalu kula niku saking Pekalongan. Saking Pekalongan nangin kula di telpon kali mak kula ya mumpuni apa ya ora kangen karo omah ngono ya wayahe bali wayahe muleh mak e kepengin ngeloni kowe la nek empun seorang ibu dawuh aku kula empun mboten bantah nih nek mak e kula empun dawuh napa mali sakjane mak alhamdulillah ya tesih nem 53 tahun Bu cuma panci mak e kula kabare ujian sabe penyakit komplikasi. Dados yo jantung yo paru-paru tipe e, sampe dadah stroke, darah tinggi sampe ginjale kala wingi nembe mohon kena. Sing akhire mahe kula niku antuk ke mriksani mawon sebelah ampun radi mboten patos so setha. Sing ane makipun dawuh ngaten niku nggih, Walaupun kula kadaehe istirhate yo mesti kurang sangat kula. Atas wau dalu tuking gira subuh mangkat melih wau pagi Pengajian rumin mangkene kita wana sobo ulang cake Wonosobo, caket terminal Wonosobo, langsung pindah mereka Saki mereka lo tesi kendal Saking kendal ngenjange pagi tesi wonten daerah Batur, tang batur, tang dieng Tiap dinten ngatan niku sehingga Kalau matur kali panitia, pak panitia Tolong kula antuke minggah gasike mawon ngaten. Kula saking gasike janjine kula setengah dhuwane niku pun dugi teng e, Ngesti Waluyo Bu. Kang e, Ngesti Waluyo tapi niki wau paniti pamer kenal pot dhisik mubeng iki separapat jam serapapa lah sing penting cacah padha seneng kabeh kan ngaten nggih Bu. Langgen niki namanya Pak Yai pun saget ngrangkul Sinosa so sing preman-preman mangkene metu kabeh premane kene. Ono sing rambuté abang kaya kena wereng Sing nganti-ngantingane mung kuping separo tok ya Sampai sing aweh kebak tato ya memang kene iki malung gerung gerung ke motor. Kenalpoté bocor pisan. Sing penting ya seneng, saking senange memperingati Maulid Nabi, seneng karo Kanjeng Nek senang karo kanjen Nabi muga-muga donya akhirat disyafaati amin Allahumma insya kami warga dusen Jambon tempuk tangan dulu dong buat panitia yang begitu luar biasa kami harap tidak hanya euforianya saja kon oh, niki sampe Mbah Yai mawon kersa derekaken pengaosan dumugi wayah sonten mestine ya kagungan tanggung jawab para jemaah ingkang nenggo salat asar wonten ing masjid kan ngaten nggih Pramilo mudah-mudahan kanti peringatan maulid Rasul wonten ing e warga masyarakat Dusun Jambon kita sedanten dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ikhsane, paringi sehat panjang yuswa, yuswa manfaat barokah, pun paringi sehat wal afiah, keluarga ahlul ibadah, dijauhkan dari wabah musibah, Ungkasan yuswa kanti husnul khatimah. Amin Allahumma. Rasul ampun kontur ampun jengkarumin awit samake doa Kitab peringatan maulid rasul yang derek kanjeng nabi nyambut gawe dalane sing sae nyambut gawe hasilnya sing bersih cara dahare cara ngolae yosing sing bersih contoh bieng teng kene kitab hilyatul aulia niku pun dijelaske teng kitab hilyatul aulia niku ana sahabat namanya sahabat Jabir sahabat Jab Jab Aku ya karo direwangi ben gone ngaji nganti jam 5 sore. Sahabat Jab. Jabir. Sahabat Jabir menika ternyata piyayine iman kuatnya luar biasa, sinonso ekonomine niku rada susah, pak Anake cilik-cilik. Anake malah 3 setengah. Sing telu neng ning sing setengah sing njero weteng, Pak. Ge tapi ahli salat jamaah. Wis kadane napa kemawon sing ditamake ya salat jamaah. Jebule sahabat Jabir daleme niku sebelahan perbatasan karo umahe wong Yahudi. Lah, wong Yahudine ku wong sugih, duwe wit kurma. Lah wit kurmane niku rendele luar biasa. Rendel kuwi Azzanassar. Oh, Anggap tidak mengatakan Azzanassar rumi ini. Kanti hikmat seluruh alam Nabi Muhammad. Bapak Ibu hadirin hadirat para muslimin wal muslimat rahimah Alhamdulillah Kulo panjenan sedoyo tesih kabaringan umur ngantos dumugi asar meniko Mudah-mudahan umur kita adalah umur ingkang barokah Lenggah kita lega ingkang manfaat ah. Amin Allahumma Inna salata kanas alal mu'minina kitabah mawkuta Salat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya sholatnya wajib ngajine wajib dan sampai mulai ngaos ternyata punah dan asar nek niki coro sulamu taufik niku ono sing diwastani murtad kofi napa niku murtad kofi wong rusak imane separo gara garane jalan ke wajib tapi nyepelek ke wajib contoh non sewune Due utang posa Ramadan antos dumugi mlebet Ramadan taun ngarepe kok dereng disarutan kodok sing kala semanten niku diwastani murtad khafi jalanke wajib tapi nyepeleake wajib la cara antuke tobat saking murtad khafi adalah nek kok ternyata bab posa Ramadan fokus dhisik nglakoni posa Ramadan sing lagi dilakoni, Jurmange sak bibare Ramadan usai nyarutang cepet-cepet sing puasa kala semanten. Jurmange disarutang secara cepet jir, dengan cara mengucap dua kali masyahadat jur qadha Ramadan sing tahun ngarep eh taun kala wingi. Pramila niki kok lagi ngaos pun nazan ashar. Mangga sak niki kula jenengan niat salat asar teng sajroning ati. Sakroning mana niat sholat asar? Monggo, sak Kenapa kok niatnya sholat asar, sak menika Supaya kita tidak dinilai oleh Allah, menyepelekan hal yang wajib. Pramila makin naik di pengawasan, tukin dalam panjenan lunggu rumin, setelah lunggu istirahat sekedap, langsung ambil wudhu, melaksanakan sholat asar, kersane, boten dinilai menyepelekan hal yang wajib. Ngatain gak bu? Ngatain gak pak? Mungkin-mungkin setoyot dosa dosa pun kita setoyot di pun ampun roti Allah Allahumma. Amin Allahumma. Mau tekan apa lagi mbak Sopo ya Bu? Ora bedel. Bedel wis ngerti aku. He, uh, sahabat Jabir nang ngono ngrewangi aku. Dadi ngajene sampe jam 5 sore tenanan. Salat asare setengah 6. Ternyata sahabat Jabir daleme niku perbatasan alias tempetan karo daleme wong Yahudi. Lah wong Yahudi niku wong sugeh Saking sukihe duwe wit kurma. Lha wit ku, niku rendel. Rendel kuwi buahnya lebat. Cara mriki buahnya lebat ki apa? Halo? Dati Dati ah Berarti nek aku bojo, umpama ya, umpama tapi jelas bojo aku. Jelas rabi tenanan. Eh mbok jere sapa dadi tanggane njenengan? sing tenanan to, Bu? Aku rabi tenanan. Anake kloro rolas. berarti aku diwastani ulèk bojo dadi ngono. Dadi kose buah rendel, coro cilacap buah lebat ki rendel, coro cilacap. Data meriki buah lebat jadi. Oh, uh, berarti ini anakku sebelas berarti kan omong pulak bojo dadi ngono. Jadi, <laughs> oke, <okay>. Wong <laughs> Yahudi kui mau sing dalamnya perbatasan karo okay. sahabat Jabir kagungan wit kurma, wit kurmane iki dadi tenan Saking dadine, woh kurmane niku ternyata sampe ngloncok tanggone tanah Jabir. Sampai-sampai nek wayah subuh mesti niku wit kurmane buahé do tiba teng gene daleme sahabat Jabir. Kula kenging napa nek sahabat Jabir lebar salat jamaah subuh, lebar zikirnya usai selesai, ora lungguh kaya kanca-kanca sing liyane, justru sahabat Jabir langsung kontur turun teng dalem kanthi banter. Kanggo napa? Tangge munguti buah-buah kurma ingkang dawah njur dilebetaken teng wadah kangge diparingaken karo tanggane nggih kuwi wong Yahudi. karena prinsippe Jabir menika padha-paha dheke wong orang duwe ning ga kersa mangan barang sing syubhat bayangke sing harammon ga kersa sing syubhat gak purun apa maneh barang-barang sing dudu milike. Menurut Jabir buah sinasa tiba tenng genetane piyambake, tapi wite-wite kagungane wong Yahudi ya iku duweke wong Yahudi. Iku tiap dinten rutinitasnya Jabir nek waya subuh menguti buah kurma sehingga ternyata Sayyidina Abu Bakar satu ketika protes protes kali sahabat Jabir Mbok yao kinek lebar zikir ojo langsung pelencing Bali ngobrol disik lah musyawarah kangge kemakmuran dan kemaslahatane wong Islam gara-gara ditegur ngaten tenanan manut Akhirnya lebar sholat subuh, lebar zikir nggak langsung kondur Lungguan romin kali sahabat tingkang lintu Eh ternyata goro-goro lenggan kali sahabat Ah sahabat Jabir Niki kondure rodo terlambat Rodo kesiangan Bareng tekan ngomah kaget Jebule anak ewis podo tangi turu Malah lagi mangani buah kurma Dua ewang Yahudi sebelah tetangga Akhirnya sahabat Jabri Mlayu, sahabat Jabir langsung ngeneni anake, jebule anak elek mangan kurma nembe tekan telak, Bu. Merga wis dipangan mlebu telak, akhire teng sahabat Jabir kuwi kurma teng telak diodek Bu. Bareng diotheken dimutahno, bareng dimutahno bocahé do nangis, Pak. mengkadar mangan pundu tanah nukur masing-doti kok aku mawi diseneni sampai kurnawisteng telak maun ya dicutek ngonoki pak apa salahku wong aku pengin nyi mangan buah kurma woyoki boteng gini terasai dewe pak ngendikane anak ingatan apa jawabane sahabat Jabir dami Allah aku dinaiki sumpah mbok nganti tekan patinnya aku lek jadi wong tua Aku ora bakal ridho, aku ora bakalan ikhlas nek anakku sampai ono barang syubhat, barang remang-remang teng jroning weteng. Jangankan barang sing haram, barang syubhat mawon aja sampai mlebu maring wetenge anakku. Ngono sampae Jabir dilalah Sayyidina Abu Bakar liwat. Meriksani kejadian ngaken, Sayyidina Abu Bakar terus mikir, Jebule sahabat cabir, Pada-pada wang melarat, Nanging imane kuat, Akhirnya Sayyidina Abu Bakar langsung tindak, Maring daleme wong Yahudi, kuwi mau kantin ngendikan, Ya wong Yahudi, Nyewon pangapunten, bareng meiksani ono kejadian lan kelompok pun ngecek jebule wit kurmane jenengan ku sam ngloncok tenngone tanahe jabir berarti hukume sing tiba nenggonone tanahe jabir padaha-poha witte kagungane sampean, tapi tetap kue sing tip neng tanah jabir ya ono hake Jabir da yomo sewu iku kurmane ya diparing ake separo lah karo si Jabir Apa jawabé wong Yahudi? Ngomong na pena. Abu Bakar, Abu Bakar. Pikirane aku ki ngrawati kurma kira dadak ana lemeni. Kelemeni aku. Basa mriki nglemeni ta? Kuwi sapal aku. Dalem. Kalemoni, leres nek teng Cilacap ngelemoni, nek ta kan ngelemeni. Ngeta wis tak apalke Bu persiapan ngelmeni sing nyirami yo aku sing nandur yo aku sing rawat aku kok ana tibane kurma kok jabir mung kari nampani yo mbayar kok ana ngendikane wong Yahudi oh dadi jebul aku kon tokku Ya iya pengin nyicipi ya tuku Aja mung trimo nampo. Aja mung trimo nitor, aja mung nrimo mungut ngono ngendikane wong Yahudi, Akhirnya sahabat Abu Bakar ngendika, "Oke, okay. tak tuku wit kurmamu. Nek tak tuku wit kurmamu are tak paringke karo sahabat Jabir ben iso maslahat kabeh." Apa wong Yahudi ngene jawab? "Oke." Okay. Nek ngono kuwi carane tuku kurmaku tak wis ngerti. aku lek like nandur niki kualitasnya lebih dari yang lain sampai-sampai wite kurma aku woi ndati is bener aku bosan bulu ya makasih <laughs> Tanduran aku kurma yo, dadi datos niki kualitas eh, gene kurma niki kualitas super. Ne Arab tuku karo wit kurma ku iki harganya sepuluh kali lipat ketimbang sing Mono, Oh jawab bimali. Oh, kalau begitu tak balik ngomah omah. Ar tak kumpul ke duit eh, sesuk isuk lepas Tak tuku wit kurmamu, tak paringakan karo sahabat Jabir. Seneng banget bu, wong yahudine kuwi adol kurma kok regane 10 kali lipat langsung laporan karo si Wedo. Eh anu ketularan jati lane. <laughs> <laughs> mak, mak, esuk pagi Sayyidina Abu Bakar kuwi arep tuku kurmane dewe, takdol dol hargane 10 kali lipat. Uh, pinter tenan bapak Ele lek adol ya iya aku kok dilawan. pas ngajegaken subuh ternyata ke wong Yahudi un badhe nuweni kaliwit kurma sing bade disadek ternyata pas saya subuh ditueni, wong Yahudi ku kaget bukan main jebu lewit kurmane menghilang Bu ora-o sampai nggak on bekasnya lebar dipotong nggak on bekas sama sekali tungga eh ora jebule ternyata bareng ditelusuri wit kurmani bukan hilang tapi pindah tempat teng Tanai sahabat Jabir. Ku cerita ngono merinding kula, Bu. Jebule wit kurmane pindah, Pak. Dengan pindahnya menikut ternyata Allah ngutus malaikatnya untuk pindah wit kurmane supaya pindah teng gene Tanai sahabat Jabir. Mula saking pun menikah Yang pertama Dari eh wong Joko bersih daharan Niku uripe dipun paringi berkah lan kelancaran rizki Alhamdulillah Alhamdulillah Mula nek cerita masalah wit kurma Engkang kan di jelas kitab Hilyatul Aulia niki Berarti muncul ono hukum eh, Hukum fakihnya bagaimana non sewu? Nek kita nikin derek madhabnya Imam Syafi'i Imam Syafi'i niku merujuk kepada Imam Rafi'i dan Imam Nawawi Imam Rafi'i terkenal karena memang kenceng dan lempengnya menawi menyekel masalah hukum Tapi nek Imam Nawawi niku lebih ke fleksibel Mengikuti dengan keadaan dan situasi yang terjadi tenggene permasalahan Contoh ngeten, kita derek madhabnya Imam Syafi'i Nek delok kasusnya sahabat Jabir Kulo gadah wit pelem. Halo. Assalamualaikum. Sebelah kiri mereka masih sadar? Alhamdulillah keduman senek napa mboten? Ora keduman. Mula mangkate sing gasik. Oh, gasik tetep ra keduman senek. Ya moga-moga rezekine sing barokah. Yang ngapunten menawi panitia kali Pak Kepala Desa ndamel senek nganti seket setengah. Ya masake lurahnya kudu ndata adol bengkok bu. <tip> <tip> Maaf ya Pak Lurah. Pak Lurah yang kang pundi Pak Lurah? Asepulai Pak Camat. Menawi kali Pak Camat, Pak Pancaklon ini pun sering kepanggeh Kita kan sohib ya Pak Camat ya. Ya alhamdulillah ini. Ano gula Pak Camat. <tip> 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 Pak Lurah ingkang kang menikah? Dalam-dalam? Das -dalam? pundi? calon warga bulu dalam-dalam <tuk> Pundi dalam. rahasia <tuk> <tuk> se-se-se-se neki kan Lah <laughs> lampun kada fans niki to mriki. Sinten kemawon. <laughs> Engkang dados calone kula sesuk sing pasti niki lagi tirakat ngono kuwi. Yo yo arep muli wong wedo ayu ngene e iki kok yo guyonan guyonan non sewu sinten kemawon sesuk sing dadi bojone kula-kula sun saged mbimbing kula donya akhirate ana oh no. <tik> ektu kepune mangene Pak Lurah Pak Lurah Pak Lurah ingkang agem sarung iki okay. oh makene iki lho rada dikebablasen bareng semrap wonten Pak Lura sarungan kalau salah alamat iki apa pengantin penganten sunat <silence> ngamunan Pak Lura. Berarti Pak Lura niki santri, alhamdulillah. Pak Lura yo nyiapake senek nganti pitung ewu atau seket melas bu. Data kadol pengkok barang. Pak Lura sudah berapa periode? Oh anu nambah setunggal. Pantesan jeplek belum balik modal bu. <silence> ya muka muka berkaka pemimpinan ini pun Allahumma. cek lo tak balik lah, kita meri kau lemah Assalamualaikum Kulo gadah pohon Pohonnya pohon pelem neki kersane hukum fakih niku tersampaikan Bapak Ibu Datos kita nekin derek madhabnya Imam Syafi'i Lah Imam Syafi'i meniku sak gile? Ono Imam Rafi'i lan Imam Nawawi Nek Imam Rafi'i niku terkenal kenceng masalah bab hukum tapi menawi Imam Nawawi niku rada fleksibel. Keduanya niku diagem kabeh tang madhabnya Imam Syafi'i. Lah, kasusnya sahabat Jabir tang kitab Hilyatul Aulia niku saged dijelaskan secara fikih. Contoh ngeten, kula mumpuni gadawi pelem. Dijawab nggih ngono, Bu. Ben rada nyambung. Ulang-ulang-ulang. Aku David pelem. Oyote tenggene tanai kula Witing ke gadane kula Lah tapi saking ndadine woe Pelemeniku sampe ngeloncok tenggene Eh saya cita lu Saking dadine wit peleme Menikut ternyata sampe ngeloncok tenggene tanai sampean bu Lah ternyata Pelemeng gen gadane kula loncok teng tanah jenengan tiba teng gene tanah jenengan lah nek nikin dari madhabnya Imam Syafi'i nek kita meracuk kepada uh, madhabnya Imam Syafi'i ingkang derek Imam Rafi'i berarti buah pelem gadane kulo sing tiba teng tanah jenengan adalah tetap hak milik saya nek didahar teng jenengan haram Iku madhabnya Imam Syafi'i Cuma memang merujuk kepada Imam Rafi ingkang rodo, rodo kenceng. Kenapa kok Imam Rafi sampai ngendika begitu? Walaupun ikut dawah teng tanah jenengan, dua ekulo, walaupun halal di darateng jenengan, non sewu, tetap hukumnya daharan niku kan sing halalan toyiban. Lah halalan toyiban niku, walaupun halal teng tanah jenengan tiba di darateng jenengan, tapi kan gak toyib, gak pati saya. Kenapa enggak pati saya? Karena tanpa sepengetahuan yang kulo, Imam Rafi'i memberikan hukum bahwa ingkang tiba tentang tanah yang ya memang halal. Cuma neng di niku kurang toyib. Kenapa kurang toyib? Karena niku dua ekulo, tang witeng gene kulo. Nah tapi madhab Imam Syafi'i, ingkang merujuk kepada Imam Nawawi, wite gada Dijawab mungkin toh. Wite gadane kula. Lah ngloncok tanggene tanah jenengan. Lah jebule peleme dawat teng jenengan. Lah makan nek nderek Imam Nawawi, walaupun wite gene gadane kula, tapi peleme dawat teng teras jenengan halal dan boleh dimakan tang jenengan tanpa izin kalih kula. lah niku tetap halal derek matap Imam Syafi'i hukume pelem tiba termasuk ngingu ingon ingon kula gadah ayam niki ben genah ayam yang gen kula ngendok tanggone pekarangan yang sampean niki jenengan kantun milih arep sing kenceng apa sing fleksibel Nek sing kenceng derek merujuk kepada Imam Rafi'i berarti walaupun ayame kula ngendok tang tanahe sampean tetep endoke yondok kudu tundokmu ndok ku Pak pa aku dadi ngendok sik sik tak ulang kula kata ayang dicat nggih ngono kula gadayang ayame kula ngendok tanggone pekarangane sampean maka nek derek mata Imam Sastri ingkang merujuk tanggene Imam Rafi'i tetep podo-podo ngendok tang pekarangan yang jenengan endoki endok kudu endok ku, tundokmu ku. oh niku tetep endoki endok, endok ayam ikula tutu endoki sampean mge mm, niku nek kenceng kenceng derek imam rafi'i tang imam syafi'i lanjenengan harap milik kenceng apa sing fleksibel asing ah, fleksibel berarti Imam Nawawi ayamnya ayamnya gadani kula ngendok teng pekarangane sampean berarti endokku ya ndokmu. enak toh enak berarti endokku ya endokmu contoh ayamnya kula ngendok 10 butir berarti limo gadane kula dan sing lima mali sah halal kangge didar teng jenengan ngaten, berarti jeram milih sing kenceng apa sing fleksibel? Si fleksibel ya kudu tanggung jawab gantian saniki. Ayam enggen kula nelek ngising teng terase sampeyan. Ayo, arep sing kenceng apa sing fleksibel? Lah ora isa ngene iki, Mas Cile. <laughs> iki sak penake dhewean. Sak penake Lah kan kudu fleksibel. Nek Imam Rafi'i tang madhab Imam Syafi'i, berarti niku sing nelek teng gene, nuwun sewu. Ayame kula sing nelek teng gene terase sampean sing bersih wajib kula. Karena kula sing gada ayam sih, Bu. Niku ngaten. Wajib niku kula sing kudu bersih. Karena kula wis kenceng derek madhabnya Imam Syafi'i ingkang merujuk kepada Imam Rafi'i. Tapi nek jenengan milih sing fleksibel, berarti telekku ya telekmu. Ajo <gulau> kreme mung ndhok-ndhokmu. Kekon kudu adil, telekku yo telekmu. Berarti separo non sewu teras ingkang kotor dibersih Tenggu kula, lan separone male yo dibersih karo sing duwe teras. Niku ngaten niku. Lah niki saindah itu, Pak. Tiang Joko Pak Weki. Mula fakini ku bab sing indahnya luar biasa. Setiap perkara ting niki niku dihukumi fakih. Yo ya enak gitu niki modele, gitu. Maka berkait wong Joko bersihnya diri, bersihnya pikir, bersihnya hati, sampai bersihnya rizki, niku gampang dipun rizki ingkang barokah, ingkang murah, ingkang lancar Allahumma, amin Allahumma. boten percaya jenengan karo wong sing isa jaga kebersihane rezeki niki bukti nyata. Biyen bapaknya Imam Syafi'i niku pernah dadi joko bujang lagi jalan-jalan teng pinggire rekali tertiba lagi ngelih, ngelih kuwi basa Inggrisnya kencot, Bu. Iki ngelih kuwi basa Inggrisnya kencot. Kan Ken? kencot Laper. Bapak Imam Syafi'i pas lagi Joko Bujang lagi tindak anteng gene pinggire kali. Jebule pas lagi lapar lapere tertiba meriksani ono jambu tenggene kali niku keli tenggene kali ku keli Iya omong hanyut hanyut lagi jalan jalan teng pinggire kali ternyata meriksa nih ono jambu hanyut cara merikikan kan keli nge. ono jambu keli lah ternyata mergo lagi ngeleh ora pikir panjang ya wis lah iki jambu tak pungut tingkulo jur tengu bismillah muka-muka iki ya rizki saking arsane gusti Allah mergo kula niki gara-gara ngelih jur paringi jambu karo gusti Allah bareng didahar dahare jambu dereng selesai ternyata de niku raso ra enak. Ora enake piye? aku kok ya mawi mangan jambu kok anu keli. Ki jambu duwe e sapa? Mestine kan ya ana sing duweni. Mestine kan ya ana sing nandur. Akhirnya inisiatif Bapak e, Imam Syafi'i menika pau madosi tenggene daerah sekitar ingkang ana jambu. Ternyata tenangan ana kebon jambu. Kadah jambu niku Teng oh, kebun berhektar-hektar Saking katai menikot jambu berhektar-hektar Jebule ana sing dueni Sing duweni ternyata jebule pak kaji Dipuntang leti Newon sewu pak kaji Sawak panen jambu nopo Ngeni lagi panen jambu dos pundi Ya Allah pak kaji Klo nyun pangapunten sangat Klo makin neki tenggene hilir merikok rasa ngelih lha tiba-tiba jambu hanyu jambu keli tamila kula pundut jur kula mam jebulane niki jambu kadose gadahan lang kagungane jenengan lho nggih niki jambu kula dawa teng kali mungkin keli jur jenengan dari ki jambu Nggih Pak Kaji, saestu kula nyuwun pangapunten, kula mboten pirsa menawi jambu niki kagungane jenengan Lah niki kula nyuwun halale, kersane kula niki ingkang jambu mlebet teng padharan jurdados halale ngendikane Bapak Imam Syafi'i menika Apa ternyata jawabane Pak Kaji sing kagungan kebon jambu? Yo ora bisa ngono. Aku ya lek nandur niki butuh usaha Kono modale barang, dadi nek jenengan kepingin halal, Rene, kerja karo aku, Nyambut gawe, Ngabdi telung tahun, Nanging gak tak bayari, Kerja telung tahun tanpa bayar, Tanpa bayaran, Sing akhirnya, Mergok kuat teguh imane, Bapak Imam Syafi'i menekawahu, Ternyata ngendikan, Nge sangkun, menawi pancen ingkang dadosaken halal ingkang pun terlanjur melepet teng padarane kula kula kedah kerja tanpa bayaran tigang tahun kula nggih ikhlas tenanan kuwi nyambut gawe kerja telung tahun mung diparingi mak mung diparingi daharan dipun paringi rasukan nanging ora bayar, ora bayar, ora bayaran telung tahun bayangkan guys sing akhirnya paspun telas kontraknya tiga tahun tanpa bayaran Bapak e, Imam Syafi'i injur tanglet, karo Pak Kaji, Pak kajji Nikilamm pun tiga tahun kerja tenggene dalam menjenengan weten dibayar ke kula ikhlas amargi klo sawwe nyewun halalipun panjenengan gara-gara jambu singpun kadung mlebet teng wetengekula Sinoso sudah saya keluarkan jaman biyen Tapi kan wis pernah mlebet teng wedenge Dados ibarat wong udud. Halo. Jenengan pirsa udud mboten? Udud niku Ibarat wong rokok, kuliten jenengan keslumut. Keselamat Pripun niki Pak Camat, pun sah napa dereng niki? Sale basa cilacap niku keslumud. Taramriki napa? Selamat. Darap-papola kita karo takapalake bahasane, Pak. Keslumud. Tarap cilacap keslumud. Sale wong cilacap niku seneng banget ngangge kol-kolaku bro, keslumud. Mereka keselamat. Oke oke. Okay. Wong ibarate iki jambu wis tak pangan telung tahun kapengker kan yo mesti pun kulo keluarkan. Ning ibarat wong mangan kui koyo keselamat. Rokok rokok cara mereka. Udut. Ibarat kulit keselamat udut. Dalam? Udud. Udud. Oh, udud. Udud. Ibarat kulit Keselomot udud ana isarado pantes lah Keselomot udud Mastine kan yana bekasé Kan ngono ta tiyang dahar ngaten Bu halal harame. Ada surat cinta ya Allah. Asik. Aku nek ngaji teng temanggo no surat-surat ngene iki deg-degan aku rasanya Siap, siap, siap. Dalem nomor Aja <laughs> marake wajahku pucet lho, Bu. Pak camat Bulu nek kepangge kali kula niku kersa niku singane podium aja ndadekake aku grogi. Pak <laughs> ah, Maran. Si, aku tak pindah mriku. Mriki tekan kene sadwa banget nganti tekan lamaran soalih. Ah, jebulane iki wonten kepengumuman dari panitia tapi mangke nggih tak ngrampungke bab critane mangke iki keslumuk eh keslomo wong mangan kuwi kaya keselomot walaupun entah niku ana gesan utawa nih, mestine keslomot kan ana bekase nggih ta Bu tiang dahar ngaten niku entah disengaja ataupun tidak disengaja contoh jenengan ki enggak kersa ngerti enggak pirsa enggak pirsa ternyata niku nun sewu daginge daging babi nun sewu apa asal dahar mawon kan tanpa kesengajaan yang jenengan lah tapi wong mangan kuih kaya keselamu tudut disengaja atau tidaknya Nikono kono tengpadaran, teng padaran ono bekasih teng lambung pramilo niki sing dosakan bapak e eh, imam syafi'i begitu kuat pokok eh niki kulo wis telung tahun walaupun Antukedar jambu kolo semanten ning tetep kulo halalipun lan niki kula pun tigang tahun kerja kali jenengan tanpa bayaran. Sami kula nyuwun izin panjenengan nyun ikhlas lan halale berarti pun dihalalake sing teng jero weteng. Apa jawabane Bapak sing Pak Haji sing duwe tanah? Ya ngapurane niki kula kok dereng roso ikhlas. Wis kerja telung tahun sinasa durung ana bayaran ning jenengan ku ya kudu ganti rugi. loh ganti rugikan itu kenapa pak kaji mengakuis kerja telung tahun gak bayaran, sampean kudumbojok karo anak kuedo bapak emang safi jawab, anggar babbo cemak gampang tapi jawabannya pak kaji iyo, nikah kuwi gampang, tapi sengsuh saking rumati Banyak orang siap menikah tapi belum siap berumah tangga. Mulau tak ngerti Tolong iki denda terakhir. Sampaian bentak halal kelek mangan jambu nenggon ku. Sampaian karo anakku wedok. Tapi anak wedok tak we ngerti karo sampaian. anakku wedok wonge buta. Matane rasa meriksa ni. Lumpuh sukune Orang isom laku. Dan anakku wedok tuli. budheg orang isom rungu. Akhire mamshafi ngendikan, "Set, aku tak mikir." Bojo sih memang gampang. Tapi yang bojo ora wong budheg. Apa ya iya tenanan iki jodhone aku? Yang bojo si bojo tapi lumpuh ora iso mlaku. Kok selik si gaweke kopi sapa? Budheg, lumpuh, tuli. Eh, yo budheg ya lumpuh tuli. Emang cinta begitu kadang jadi buta. <laughs> yo buta, orang iso Lo piye aku lek bocah masa depanku? Tapi wis kadung mlebu wetengku, yo piye meleh atas nama kangge menghalalkan opo sing masuk tenggene kula. Nggih, Pak Kaji, tak nikah putri njenengan. jenengan. Yo, silakan nikah Karena anak edok, ning sanggawa mahar. Maharnya adalah Di mahrul jambu sing dipangan telung taun kebengker. Nikumahari pakaji. Yo. Yo ispa. Rabi saya su. So. Rabi nge. Rabi nge. nge. Bapak eh, iman syafi. Ini. tenan <tongan> nge su so kenju rabi. Pas ijab kobul akit nikah. ternyata ya memang putrine Pak Kaji enggak medal. Pikirane Bapak Imam Syafi anu budheg apa ya dadi ora metu ngono. Apa gara tuli buta isa metu wis ora pola. Tas golek ridone Gusti Allah menghalalkan apa sing wis mlebu ning weteng. Bareng icap kepul akhir nekah pas malam pertama terjadilah Bu. Nek ngene kita repot ngesu neng kecamatan Budu <tuh> aku nggih. Untung aku wong ora grogian. Sik sik ngene -nge. nge -nge, tak jelaske ya Bu ya tak parani malah sampe neng Pas malam pertama dek kejadian Bapak Imam Syafi'i kaget bukan main. Memang langsung lebu ya ora usah ketok pintu kamar wong budek. Ngono kan? Orang sama minta tak mati ni lampu, Wong anu buta kan? <laughs> lah ternyata pas melebet kamar wong anu pun halal dibuka lawange kamar jebule putrine Pak Kaji ayune luar biasa enggak budek enggak tuli enggak lumpuh sempurna Mantep apa mantep Langsunglah malam pertama dadi dadine lahire Bapak Imam Syafi'i njur takon karo Pak Kaji bapake Cawe imang Pak Kaji nggih pangapunten kula niki sakjane ya maune kecewa tapi ya njur seneng merga dalu dadi wah ning sing kula kok jenengan ngepring kula Pak Kaji ngepring piye jare putrine jenengan buta tuli njur lumpuh Jebul ayu sempurna enggak budek, enggak tuli, enggak buta ya enggak lumpuh. Niku pripun maksude dengan ngene? Anakku wedok pancen buta. Buta mergo netrane enggak pernah meriksani barang-barang ingkang boten saya Yang kedua, anak saya memang tuli karena talingane enggak pernah kanggo mirengaken barang-barang ingkang boten saya Dan anak saya memang lumpuh. kune Enggak pernah kanggoh mlaku ning gone barang kang haram. Mula kula sakjane pancen sengaja ngeliko, no, ngendangno jambu ning kali. Soale napa kangge ngetes Sopo, wong lanang sing pantes dadi calon bojo anakku. Ya kuwi kowe, sam, sampean awakmu wis tak cek ning nyong tulus tenanan golek rejeki kang presih paling pas kanggo kang anakku. Ndok, ngono, Bu. Berarti wong jaga suci ning bersih daharan makmur mboten. Makmur berkah mboten. Perkasi naso sithik nanging nikmate niku sing luar biasa. Kami kula dititipi pesen niki surat cinta dari panitia. Amargi amanah wajib kalau sampai. Akan Begini amanahnya sih, Angel temen. Udh sing rewangi In. informasi Mumpuni, ya benar kaya serat cinta nih. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Ometeh nih, kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh warga dusun Jambon Teso gak gandu rejo, terus toh. Dan semuanya adalah kontribusi dari warga masyarakat desa dusun Jambon. Alhamdulillah. Kabar buruknya, untuk ikut me, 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 merewangi, merewangi. Bosok planet nanti gue merewangi. Untuk ikut merewangi, pembangunan Masjid Al Mukmin, terus nih Gu. Masjid Al Mukmin, sebelah punti Masjid Periko Periko nih kidul Kulon Kidul, kidul sebelah punti. Lah kelem ngacung ngastone dadi aku ora bingung. Ibu bengi tak telati masjide sebelah pundi jape mung ngene iki tok. Wonge <laughs> ngaji wis kaya karo tanggane dhewe. Anu masjide sebelah pundi jape ngene kok. Untung aku ngerti basa isyarah, nek ngene berarti ning kono. <laughs> Oke, okay, untuk ikut merewangi pembangunan Masjid Al Mukmin, duit infak sodako jariyahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kados niku cuma kebablasan gore moco. Terus ngapunten jenengan raut mereka silaturahim yang kedua kagem nosan, kaping tiga ini pun badai dipun uh, acak, buatan disewuni nih diacak untuk bersodako sarang kira-kira menawi diajak sodako sarang ikhlas betul kami enggak meminta karena tanggene kitab sirul asror kitabnya syabdul qadir al jailani meminta-minta hanya untuk makan tapi makruh hukume tapi sodako sing paling saya niku sodako nggo nyambung nguri pewong jenang duwe lansia jompo tung afar iso kerja merga pun sepuh jenang sodako sembako seminggu niku sodaku sing paling saya karena nggo nyambung nguri pewong tapi sing meminta mintanya untuk makan makruh hukume. Pramila kami tidak tidak meminta, tapi kami ngajak. Nek ngajak sodako berarti kula juga ikut sodako to, Bu? Lange, make dimulai dulu sodakonya dari saya. Nek teng wingking uh, jilbab hitam, bajunya pink asisten kula. Berarti kota infak ini pun siap Pak panitia? Pun siap kotak infak? Oh, dereng, Niki anu ditarik seniki apa tahun depan? Oh tahun depan. Jadi niki menginformasi kemawon. Ngaten. Terus pundi? Oh, terus pundi niki Pak Panitia. Sama niko. Oh berarti pun nonton siap kotak infak g. J monggo monggo Kotak infaknya akan dimulai dari saya terlebih dahulu. Ibu ibu mangke. Lek maringi sodakwan niku. Mas tato ngukur kemampuan kirane wong suge lek maringi ya umume wong suge lo yang ge kal gelangi selengan tingko kape hal-hal ini sekeong-keong kalungi dawane tekan wudel ya mosong gombangun bangun masjid mau ngawe rongewu kan isin karo wudele mas tato tuh ngukur kemampuan umumai wong suke ya maringi umumai wong suke sing orang duwe maaf orang usah memaksakan kehendak. Ngaten ge, monggo dimulai dulu dari saya. Ngapunten mbak vokalis, ane nah, kok jilbab ireng, jilbab cemeng baju pink asistennya kulo. Oh dapo asisten asistennya kulo si nyemplung ke duit tapi kan duitnya duit, -duit nyong. Ya kan bukan jenengan salah paham tak kayak ibu so. Mangga ibu ibu persiapan, rogo sak dompet. Si orang gak dompet utang desek karo sebelah saya naik ketemu sarutangi. Bapak-bapak monggo rogo sakatok pak. Eh, bapak eh sarungan raka ya. Monggo sarogo rokwe monggo. kotakin faknya muter. Sinambi mocok solawat. Sesarangan grup kosida kita. Semoga so, selalu halal Nabi Muhammad. ah <tuh> Mas operator sound system. Tapi niki suarane ditinggikan rin karena bade mau sholawat remenyon bantuan sholawat remenyon nabi muhammad ya rasulallah ya ya nabi ya nabi laka syafa'ah wahadza ya nabi ya, ya rasulallah ya ya nabi ya nabi laka syafa'ah wa hadza ya nabi ya tetap berjalan sorbanya tetap keliling dalam Oke mangke niki waktu pun sonten mbak jaluk request barang oke matur mbak non sangat oh konten sing satu sonten sing si second Nonton sing maringi oh nambah panen bakul Nambeh mangan soto, eh mangan soto. Ta panen soto. Napa bedane soto karo soto? Nek sing soto niku mbako. Soto. Nen, berarti teng dianu teng soto. Iku sing didahar. Oh. Soto niku mbako. Nek soto sing teng mangko. Nek kok sesuk di dikongkon karo maro <laughs> salah paham. Antara soto karo soto, Nek soto niku sing didahar. Nek soto sing go Eh Ya, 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 maturnamun informasinya, ya, bu, ya. Ya, wisniki, kan, gue sangunek ula. Ndadi. Mau, gue kotakin tetep muter. Somba, sodakoe, gue dati sembako. <laughs> sodakoe, tetep muter. Sesuaikan tingan dikannya Allah. In ah santum, ah santum liang fusikum. Kong nandur sae, mesti bakal panen ingkang sae. Pramilo dinten menika kangge bangun masjid uh, syed, masjid apa wau? Wow. Masjid Al Mukminin jenengan sedako arupi arto. Mangke Gusti Allah lek mangsulaken teng jenengan boten mesti berupa arto, tapi saged berupa badane sehat. Sehate walau afia, kota putih soling soleha, keluargane padha semangat sholat semangat maca Quran, enggak ketinggalan zikire. Be semangat doa ibadah Keluargane guyup rukun Usahane lancar Riku gantos saking jalan sodako Arupi arto Gonolak bala narik rizki Rizki ngambut manfaat fahbaro Kalau huma Monggo Kotak infaki tetep tetap berjalan Ganti sesuai janjinya pun Allah Masalul lazina yung fiquna amwalahum Fi sabi kama Kamasali habbatin ambatat sabu asana Bila fi kulli Sumbulatimi atau habah yang sota koniku digambarkan nandur wiji siji tukul pitu barang wis tukul pitu setiap tangkai mangke cabangnya satu satu ping pitu sama dengan pitu ngatus tesi ditambah janji Allah wallahu yudhaifu lima yasha Allah akan nambah jumlah pahala bagi siapa saja yang Allah kehendaki sebab reman sota kohalohumma amin allohumma Pramila non sewu sangat Niki karena grup kosidanya luar biasa Punya effortnya Dan grup kosida menikah Masya Allah Derek seneng Oke Disawer dulu niki mbak ke grup kosida Grup kosidah apa Asma asmane Dalam Samudra Hindia Dalam Oke sami-sami Oke antuk yang ngendikan pinter Orang saya repot-repot tapi ditampani Abang dan Yai sebu <laughs> sewu, dalem seneng nyawir santri. Eh, santri nggih. Ya santri tapi rada tuwa sithik ngoten Seneng nyawir santri karena santri niku belajar ndawamke selawat. Alhamdulillah. Pinten menika sesarengan warga masyarakat Jambon kalian direncangi Pak Camat pun setengah papat. Dalem. Cak jaman e. Eh? Ya manusiawi, Bu. Lawau minggat jam kali, langkung sedasa menit sale dan iki pun jam setengah sekawan lewat. Kula memang impun pinten-pinten dinten dereng wangsul teng griya. Dados nek ana Bang Toyib ya iki Mak Toyib. Sale panci impun ngene koper sampe kula mbeta koper. Impun eh, mbeta koper berarti sampe 3-4 hari ndak pulang ke rumah. Lawau dalu kula niku saking Pekalongan. Daking Pekalongan Kang ngelot di telepon kali mak Ya mumpuni apa ya ora kangen karo ngomah ngono. Ya wayahe bali, wayahe muleh, mak e kepengin ngeloni kowe. Lah nek mpun seorang ibu dawuh, aku lu mpun boten saged bantah nih Nek mak e kula mpun dawuh, apa mali sakjane mak alhamdulillah ya. Esih nem 53 tahun Bu. Cuma panci mak e kula kataring ujian pegagadah penyakit komplikasi dados yo jantung ya para-paru ya tipe e, sampai dadah stroke darah tinggi sampai ginjale kalau wingi nembe mohon kena sing a akhirnya main kulon niku puke meriksani mau sebelahpun radimbotan tato seto so, sehingga naik na empun dahuh ngantenkumboen sakit tolat walaupun kalau keai istirahat ya mesti kurang sangat pulon atau selalu dahulu, duking kira subuh, mangkat meleh, wau pagi, pengajian rumin, mangkini kita wana sobo, ulo. Saki wana sobo, caket terminal wana langsung pindah merigi. Saki merigi, lo tesi kendal. Saki kendal, ngenjangi pagi, tesi wanten daerah. Batur, teng batur, teng dieng. Tiap dienten mengatani, sehingga, lo matur kali panitia, pak panitia, tolong kula antuke minggah gasike mawon ngeten kula saking gasike janjine kula setengah dua niku pun dugi teng e, Ngesti Waluyo Bu teng Ngesti Waluyo tapi niki wae paniki pamer kenal pot dhisik mubeng iki separapat jam serapapa lah sing penting cacah padha seneng kabeh kan ngaten nggih Bu langgen namanya Pak Yai pun saged ngrangkul singoso sing preman-preman mangkene metu kabeh premane kene. sing rambuté abang kaya kena wereng Sing nganti-ngantingane mung kuping separo tok Sampai sing awaké kebak tato ya memang kene iki melu gerung-gerungé motor. knalpoté bocor pisan. Sing penting ya seneng, saking senange memperingati Maulid Nabi, seneng karo Kanjeng nek seneng karo Kanjeng Nabi mugo-mugo dunyo amin Allahumma. Inlah kami warga Desa Jambon tempuk tangan dulu dong buat panitia yang begitu luar biasa. Kami harap tidak hanya euforianya saja. Pon iki sampe mawon kersa ndherekaken pengaosan Dumugi wayah sonten. Mestine ya kagungan tanggung jawab para jemaah ingkang nenggo salat asar wonten ing masjid. Kan ngaten Ibu? Pramilo mudah-mudahan kanti peringatan Maulid Rasul wonten ing warga masyarakat dusun Jabon kita sedanten tipun tetap imane, kita islame, kita bayi paringi sehat panjang yuswa, yusen manfaat barokah, pun paringi sehat walafiah, keluar kengkang ibadah, dijauhkan dari wabah musibah, ungkasan um, yuswa kanti husnul khatimah. Amin Allahumma. Kau ampun kontur ampun cengkarumin. Awit sama doa. dimeninten doa, sepindah kulon kula niki santri dereng gadah e, ijazah saking kiai kula nitip pesen teng mumpuni sak derenge payurate enggak boleh mimpin doa karena sing badhe mimpin doa sesuk bojone kula dados saestu dereng saged mimpin doa resane kita tabarukan ngala barokah kalian para masyayih kalian guru-guru kula jenengan monggo sakmake doa dipun imami kalian Rama Kiai Pak Camat terima kasih Pak Camat kerso hadir sesarengan Pak Kapolsek Pak Ndaramil wonten mereka ya kami lagi buatan sakit tinggal matur banun sangat satu kehormatan bagi kami warga Jambon tipu pun rencangin ngawas ngantos sontan menika Pak Kepala Desa terima kasih telah mensupport kami warga masyarakat wonten dusun Jambon Romo Yuki matur banun sangat lasdoyo masyarakat baik keluarga besar Muhammadiyah nang ulama wonten Ingin telatah masyarakat Gandusari Yuki matur banun saat pipare doa panjang kontur dengan Iya jambon Desane kan Gandusari Helen Oh Gandurejo Gandusari Salah Salah ya Pak Lurah kok manggut Iya ngonten lebih pripun Pak Lurah <laughs> Pak Lurah sampai lali karo desane dewe Gandurejo Sanes Gandusari Kenapa Pak Lurah makin lagi manggut gandu Gandusari Oh namun apa-apa Ada informasi dari panitia pengumuman pengumuman dari akhirat barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali maka suaminya nikah lagi. ampun kang ndurumin samake dapat ditipu imam kalih tabarukan ngala barokah sedaya lepat kula nyuwun pangapunten mugi-mugi sak bripeda anjeng kondur dengan tiada halangan satu apa lir ing kali saking samikala menapa saged kepanggi malisan es majelis alhuma ushikuna nafsi bitakwallah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Doa tipu nih mami kalian romo kiai, kalau kembalikan kepada mukosimul aukot pembawa acara semoga. Salam ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Akbar minkum. <tik> Bapak Ibu Muslim Musliman rahimakumullah, monggo kita doa sarangan. Yang sama lagi kita berikan di Sarang Sonistoyo. Wabi doa asmal husna Allahumma salli alhamd wa ala alihi dina muhammad bi asma ikala husna ikhufirlana wali walitina waduri yatina kafiran sayiatina wasdur ala Wajbur ala nuksanina Warfa' darajadina Wajidna ilmanafian Wasian halalan Kayiman wa amalan soliha Wanawir kulubana Wayasir umurana وصاحي اتستنا دائما حياتنا